Mbak Ayu yuswane 22 taun. Oh. Kaya sing ngau kacamata kaya piyai sepuh. Mata iki ora manut umur. Mata iki iso bocah cilik iki sing ngau kacamata merga lim nyawang kurang cetha ya utawa ana sing wis rusak. Ngono ya, Mak. Aja kok menungso. Jaran kae kowe nganggo kacamata. Jaran beda. Mbak Ayu kowe kalah kendel karo jaran kok. Oh iya ya. Kok iso kalah kendel? Jaran kae gleleng-gleleng kewan lho, Nok. Iya. Jaran kae kacamata nganggo sabuk ora katokan. Ha ta? Iya. Kowe gelem apa nganggo kacamata nganggo sabuk ora katokan? Ayo moh ayo. Pajak ki ora. Kembang apa tekan apa ki, Mbak? Pacitan. Tekan apa? Pacitan. Terus Mbak Lia panas udan. Ayo entin ora kaya enak-enak iki bar iki parikan kagem pinanganten. Ya, ndongake pinanganten parikane. Yo, Mbak Lia. Panas udan. Jengkok kok sak tiba-tibane kok pener lho. Aku wis kuwatir nek keblendrok. Panas udan. Kebablasen. Nek pinter nyengkok jan iso pas. Ya, pancen ya tenan. Iki. Ki ya dimonitor karo bojone Mbak Lia. Ya saka ngomah. Wong HP-ne ro matane gedhe matane kan. Delok malah ngene iki. Ayo. Adikku lanang kae nyenengke tenan ana. Iya, ya coba monggo. Parikane Mbak Entin, monggo. Tuku sate. Tuku sate Ning pinggir dalan. Terus artine? Mugi pengantene paring karaharja. Amin. Apik kuwi tuku sate ning pinggir dalan. Mugi pengantene enggal di sate. Iya. Anu apa jenenge iki? Karaharjan. Iya, yo mangga. Neng pasar Semugih. Ngendi kuwi? Napa? Pasar apa? Semugih. Ning pasar Semugih pamer penganggon kring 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 kring. Boten. Ya apa? Adol kelapa. Wah, adol kelapa terus. Mugi temanten kekalih enggal loba putra. Apik kuwi talining tresna iki peputra. Ya. Ya jejere. Ayo kamu bisa enggak seperti itu? Yo iso, cuma bisa selepelekane. Apa? Sepelekane. Sepelekakene. Disepelekake. Sepelekakene. Lah sepelekane. Ya. Disepelekake. Wis kaya Bagong sepelekane. Ya, terus ya. Aku ngelih Mbok. karo ngelak. Mugi penganten kekalih saged enak-enak. Itu penting loh Paseno, jangan ini dulu loh, jangan dimarah loh. Enak-enak itu penting. Penting piye? Buat pengantin kekalih enak-enak itu tuh penting. Mergane apa? Secara psikologis. Psikologi? Wah, aku S2 psikologi. Jelas no, tapi sepelekane. Sepelekake. Sepelekakene. Terus? Nek misalnya mengko sibuk, sing wedon sibuk, Wedok.
sing wadon. Wadon, kok wedon ki pocongan kowe. Wadon, sing wadon sibuk, sing kakung sibuk, ora iso enak-enak kuwi kok ora harmonis. Betul. Kudu penting kuwi kaya ngono kuwi makane mugi sakit enak-enak terus. Mbak bener apik kuwi. Itu harus sering berkomunikasi dalam berdua itu, pasangan itu paling penting berkomunikasi. Kaya kowe ro bojomu kuwi yo kudu ngono. Kerap berkomunikasi Pak Adelang. Mulane aku ki jane ro bojoku arang-arang omongan ternyata kurang kuwi ya. Nah kuwi Mas. Lah piye nek aku teko esuk, bayangku bengi. Padahal mayangku bengi teko esuk, aku urung ngopo-ngopo bojoku wis adus dandan ngajar. Wah, ora tau ketemu berarti. Ora tau ketemu ro bojoku, ketemu meng komunikasi liwat HP. Mas aku ke sana. Rekoso aku dadi. Piye? Yo ngalah kowe rasa mayang. Wah, tapi aku ora duwe dhuwit ya panek kowe. Siji kowe ora duwe dhuwit apa kon makani anakku apa piye? Bener ya, berarti ini kudu diatur kalau libur ya berarti harus membuat acara buat keluarga gitu. Iya, wah aku libur ki acaraku kayak banget ya soalnya. Gaya tenan. Neng endi arep ngopo? Ya ora apa-apa ya sak karepku kok kowe pengen tahu. Ya aku melu ngono lho. Wah, aja. Ben gratis. Melu kok ben gratis ora. Melu kok mung jagake le jajan tok. Iya. Ya ora apa-apa. Jejere Mbak Ayu, ayo. Bojoku ora mulih. Iki contone iki. Bojone ora tau mulih terus. Njaluk dikepruk parut. Kepruk wae. Mana ada urus. Iya. Terus? Mugi temanten kekalih. Tansah atut runtut. Iya, iya Mbak Lia. Yo, nganti entek pokoke parikane. Monggo. Mubeng-mubeng Mubeng-mubeng. ning lapangan. Edan opo piye kuwi? Ya nek sok kumat ngeten niku, Mas. Terus? Mugi langgeng. Heeh. Kagem temanten sekalian. Amin, mugi langgeng kagem temanten sekalian. Apa mubeng-mubeng nang lapangan. Mugi langgeng kagem temanten sekalian. Yo jejere Mbak Neti. Oh. Iya. Tuku kluweh. Apa? Tuku kluweh. Tuku kluweh terus Karo apa ya? Karo bayem. karo bayem. Mugi sang pingenanganten kekalih. Tansah ayem tentrem. Wis tak bedhek. Anggere bayem ki mung ayem tentrem. Iya. Anggere sukun mung rukun. Iya. Ya jejere Mbak Prastiwi. Pendonang wis kentekan parikan. Wis angel mikir mung pendonang. Pun dienggo kabeh. Lah ya mikir makane es-esan kok. Ning Sragen Neng Sragen. tuku semangka. Mugi sang pinanganten Heeh. tansah harmonis tekan puputing yuswa. Ayo sinden cerdas ki ngono kuwi. Iya, meh wae ora tiba. Mugi pinanganten supados tetep harmonis lan sedaya. Panasutan. Ayo bajute. Ya Mbak Neti, mangga. Panasutan udan panas aling-aling Capek. gunung. Ya. Misoa capek gunung. Yo. Nadyan wadon. Nadyan wadon
sarata lanang Hino mane banyu bane ya dibacutke yo dirampungke langgame terus dangdute dikurke monggo
luar biasa. Kempul tobi kabeh. Iya. Gung. Engko sirahe barangku ditabeh. Gung yung ngono kae dhewe. Iya. Ayo saking trampile kaya mak luar biasa tenan. Kabudayan endah sing kaya ngene iki ya nak. Iya. Aku ijik seneng, aku ijik marem. Dene isih akeh banget sing padha tresna karo kabudayane awake dhewe. Malah saiki wayang kuwi saya ngrembaka sing tresna marang bocah-bocah nom. Bocah-bocah nom wis padha nglumpuk nyawiji manunggal dadi gawe perhimpunan penggemar wayang do tresna karo wayang kulit ngremenake. Ya, tegese budayane awake dhewe iki ora bakal ilang. Budayane awake dhewe iki ora bakal musna tekan sok jaman apa wae isih dijunjung dening para sing rumangsa ndarbeni karo budayane awake dhewe. Banjen bener ngono mak. Iya. Ayo Mbak Entin. Iki ana sing nyuwun pepiling apa gubuk asmara, sampean mang milih. Men padha prisa nek kur pancen ora kepareng jumeneng, saiki kowe jumeneng. Ya. Mengarep ya. Men padha prisa. Ya. Pesinden ki saiki ora mung nyuwara tok ning ya karo joget. Oh, kudu iso ya, Mak. Iya, tuntutan. Apa? Kepiling apa gubuk asmara? Apa liyane wis manut kowe? Liyane mawon ya, Pak. Hah? Liyane mawon. Ya, ora apa-apa, arang isih ajar ora apa-apa. Iya. Waton ora apa jenenge iki ora meri karo Mbak Yu-mbak-yune. Ya. Ten ngandhap, Pak. Ning dhuwur wae. Nang isor le munggah kangelan wis kono wae. Nah, karo iso mledhingi sinden-sinden liyane. Yo. Apa njaluk kowe nembang apa? Jenang gula mawon nggih, Pak. Jenang gula. Bawane dandang gula banjet. Oh iya, coba kaya ngapa? Pas karo pinanganten iki nak, ya tembang sing ana surasaning katresnan. Ya. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas. Ya. Coba kaya ngapa? Bawani sena. Ya calon dadi bibit apik. Iya, wis anggere digula wentah di apa? Disarati sing apik utawa dibelajari sing becik bakal dadi apik. Iya, coba. Namun bisa sami ing maes ya ajar cengkok ing maes pati
aran patesu aran patesu sugi nipun kang kinalong tripra nuhoni trahu belajar sing tenanan ya ngono ya mak ya kowe tau tak kandhani to no basike nyanggere klasikmu apik wah kowe garapan model apa wae mesti apik ya basike klasike mateng digarap piye-piye mesti bakal apik ngono ya mak iya latihan klasik karo Mbak Ayu karo Mbak Lia kae jengkoke iso wah wis iya jingking pelok mau aku liyer-liyer letangi mergo ana sing ketrikel iya ya ora apa-apa mak matur suwun Mbak Entin nawala ting slorok oh iya oh lumantar WA ya kula handaka saking Lampung derek streaming nyuwun tembang Podang Kuning live sementara 6.300 penonton sembah nuwun luar biasa ya mang matur sembah nuwun ki ana sing kirim meneh nggih saking Bekasi monitor oh iya sugeng dalu bocange kula Yusep PWKS Jabu Detabek menawi kepareng nyuwun sekar imbangono katresnanku kagem sedherek rencang penggemar wayang kulit ing pundi mawon ya terus iki kula saking Boyolali oh iya nderek paringi jineman Mendes salam kangen kagem kanca-kanca WL oh iya Mas Geger Boyolali ayo ik ganti kowe ik jumeneng Mbak Ika ya iki rasa isin ayo ngadeg ya isin ngopo isin nek werwi tungkae mlethek iya andel ora rak ditutupi ta urung-urung iya ora apa-apa ya mak ha iki ngati-ati iki panggonge jiut engko nek kowe teng andhap mawon nggih teng andhap sorane dhuwur nang ngisor-ngisor piye kon durung njaluk nang ngisor aku jek seneng kowe nang dhuwur kok tadi dhuwuren iki lho Pak ora semene iki ngono nek glundung ora lara wis to iya lara ya ya ora engko nek tiba tak engko nek nganti kowe keglundung mengisor gluduk ngono piyaga tak penging kabeh diam di tempat lah nek niba nak ya kudune ditulungi lah ya kok dipenging kepiye lah aku sik nulungi kowe yo anggap kaya iya lan gawe nang kono piye lah ya kok mlayu rono sithik ketoke sing semangat nulungi sing bonang ketoke piye Mas semangat ora ora Mas ya apa tembang kangen ana bubuk asmara ana pepiling ana ya milion Kak napa nggih wonten sik ngersake kujiwat to Pak oh iya wah jan ya mutlanggam mujiab sing nyekar Mbak Ika ya monggo Duh Nimas Mus
tekaning wang ya lagu apa jenenge iki isine tentang katresnan. Lah iki ewuhe ngundhuh mantu kok. Ya. Ngono. Nek sing ewu bapakne ya Pak Haji Amin ya golek lagu sing ana hubungane karo bis. Lah ora ono. Iya, mangga. Mas Mustika ning ya Piyai Gunung Kidul suarane apik-apik ya Mak. Kono iki sinden ki aja kok lair saka wetenge wong. Bolongan tikus diogrok-ogroke metu sindene kok kono. Apa iya? Nganggere telaten. Oh. Monggo saiki Gunung Kidul ki makanan utama ora tok telo, apa walang. Mbah. Walang. Biyayi kene mbok menawa ana sing icip-icip rono. Ya, nek ning jalan Baron kae direntengi kae lho no. Ya, walang kayu ki regane larang. Nek ora ya uler jati. Uler jati dipangan. Loh, sing jeneng uler walang ki nek arep dilairke karo sing gawe urip mesti takon. Kula urip teng pundi niki? Neng Gunung Kidul. Wis ora umur dawa. Doyak-oyak wong pangan. Iya, ngono ya, Pak. Iki ya panganane walang iki. Oh. Mboten mung Gunung Kidul tok kok. Saiki wis ngendi-ngendi panganane walang. Lah sing doyan. Iya, aku ora doyan. Mbok doyan, Pak? Nya, ki nyai nya. Napa? Digawe oseng-oseng nya. Niku cara kok kon ngoseng. Ngawur to, goblok ta kowe iki ya. Cuk apa bibis iki jenenge iki omahe ning sawah. Sok mlaku ning banyu kae. Nek coro sing ora tak cekel. Oh. Duyuhi ya lara nek coro ki nang nguyuhi. Niku mboten. Ora. Ya, rumangsane. Coro ki sok nguyuhi. Padha menungso ae. Ayo. Tata. Kaya apa ora ana apa? Aja ngrasake gamelan iki angel dipaske angel gamelan iki. Ya. Mula paling ora nek arep gamelan iki pas kepenak dirasake. Pak Amin ki paling ora sasi pisan wayangan. Iya. Lah, nggih, leres. Gamelane dicucuki terus saben sasi pisan ki iso penak-penak terus. Iya. Alah. Iya ya, Mak. Mung kira-kira entek danane ya dol bis siji. Dol-dol wae ora. Mangga. Esam mira nyirnake lungkrah lan lesu piye iki mau nyirnake
ngilangke rasa kang ngilangke rasa kang samar tresnaku sondol tresnaku sondol ya yati enten ki kudu ngematke ngono kuwi nek nggone cilik ngono kuwi rasah ning joget rasah cenanangan tekan kono-kono iya cukup sikile rapet kaya Ika mau ning obahe temonjo ya ta entek dendang iki ora tekan ngendi-endi ora gedabekan ning krasa jogetane lah iya jogetane heeh ngono ya mak ya saiki minangkani pamundutan ya ki engko aja nganti suwe-suwe gensing ki dienggo gong iki ya sik saka luar Jawa iki ya sinden rada petuk iki mak ya Elisa jumeneng ya berdiri sama tinggi duduk sama rendah ya ki ning kene ngadeg heeh yo ning kene gadang omongane kemercek iya ah ya nek ndi iki mau wana ndi wana pas wana sabah cah muni S2 kok lalen ora wana sabah ah sawangan iya sawangan Wonosobo terkenal dengan apanya enggak tahu aku belum pernah oh mie kayaknya mie ada mie koklok apa mau aku neng cerake hotel mau ndelok neng cerak hotel mangan apa men apa mie ongklok koklok mie ongklok nah kene ana sing luwih terkenal meneh apa kuwi ne Purwaceng apa kuwi kaya mie ongklok ning diombe ya oh diombe dienggo apa kowe ra ngombe nek kowe iya kenapa aku ra ngombe ya mergane iki semacam apa toyo atos apa semacam toyo atos ki apa minuman keras apa kuwi kok ning ngarani toyo atos ki piye maksudnya basa Jawa jarene apa-apa kur di basa Jawa ayo aku iso toyo atos minuman toyo kuwi wedang toyo terus keras si atos apa oh minuman keras toyo atos kuwi apa Purwaceng kuwi toyo atos Purwaceng heeh sejenis toyo atos ora kuwi obat buat penambah semangat wah ya aku gelem nek ngono nambah semangat dijajal aja ora oleh aja kowe ndak kowe semengi men gereng-gereng tok lha kok gereng-gereng ya wis ora tak kandhani wis ngomong terus yang kuwi ya iki Wonosobo Wonosobo nggih matur nuwun nggih pawopen di kinep keten hotel nah ya ora apa-apa ya aja pelit-pelit nek karo sindan ki ora pilih-pilih piye aja pelit-pelit piye aja pelit-pelit no dalang 1000 malam mok pelit maksudnya piye kuwi ya kan apa nek karo sindane ning apa ngenai duit dinggo apa ben iso ning penginapan ki rasa pelit dine ya ora apa-apa rasa Gresulo kok Gresulo ora ya nganggo o kok Gresulo Jawa ki a o lho a ya iso ya ora ming o tok Gresulo ya ora kurang Gresulo kok wis tak ikhlaske wis ya kudu ikhlas tak ewangi aku wis ngenai tambahan jajahan tak ewangi nek kan ning kene tok tak tambahi nek hotele kacek 8 km saka kene berarti sesuk dah di pasaranmu Pak wis tak ewangi mau aku ngising ning kono berarti sesuk dah di jajahanmu yo an sebab ngerti mayang tekan kono yo anggepe kowe iki kucing ngono apa piye jarene ngono to Pak kowe iki omongane ning kene kok ngomongke tentang kuwi iki basa sing ora entuk diomongke ning ngarepe piyayi akeh mboten pereng nek arep muni ning arep nun sewu arep muni ngising ki nderek teng wingking oh panganan yo teng wingking yo iso ora
mesti ngisengki aku Pak nek ning wingking. Iya. Ning kuwi bahasane Jawa ngono kuwi ya wo tak blebeke modar kuwi malah. Oh iya. Domonge kok ora. Berarti nek aku arep den wingking berarti artinya aku kebelet. Ngono kuwi. Nek ning dalem kowe mara tamu ning daleme wong nderek anu dateng wingking mesti oh mangga mrika. Lah nek kowe muni nderek ajeng isih ngono iso dibuandem watu ra enak. Oh ya berarti nderek wonten wingking. Ra kiteng mengko aku njupuk apa ning dapur ya padha wae to kuwi. Ya ora ya kuwi jenenge nyolong kowe. Iya. Ora oleh. Ora kena ngono kuwi, ora kena. Gubuk asmara apa tembang kangen? Nggih, nderek gubuk asmara napa? Niki wong nggih wonten sing nyuwun napa gerajakan nggih wonten, nyuwun kadung tresno nggih wonten. Ya sing gayeng wae gerajakan ya. Gerajakan. Oh niku nggih tentang tentang pasangan itu. Awas ora maju-maju. Oh ya lali ya, Pak. Kok ono setrume ning kene aku ke setrum ya, Pak. Ya, bawanane mambiat mayon. Oke. Pak kula nyuwun nggih mengke, Pak. Pak. Nggih. Wah, jan bocah iki saru banget. Nek arep nyinden ki aja ndelokke panganan. Enake, Pak, ambune. Iki engko kabeh dibagi. Kabeh. Ora usah. Nek iki durung tak kira wiyagoto, kan aku ngomong. Engko kene ya dibagi kok ana wong nggo bagi kok Pak nyuwun nggih, Pak. Kowe nyinden kaya wong ngemis ora. Nyobek ngelih kok ora oleh. Ya engko gek bariki mangan. Nek ngelih ya ngomong ngelih kok. Mboten napa-napa. Sengit aku. Ngelih ya ngomong ngelih, aku ngelih, Pak, ngelih. Wis malah bludrek malah niki. Ya. Mambiat mayon. Ya, ya Sa. Suarane ya apik. Ayo belajar kok ya. Pak, kula nyuwun, Pak. Pengen to Pak Seno yoan. Ya, ra oleh dalang ki ra oleh mangan rentong gak gelak badake. Kudu puasa dari dalang ki. Is. Mah ra kajen aku. Didunekke gaglak barang. Oh, mboten paring. Gaglak ki tataran maem ki nek piyai apik kuwi dahar. Oh, gaglak mangan. Usike aja ngel sik. Dahar. Dahar mangan. Maem dadah. Mangan gaglak. Mangan gaglak. Nyekek. Nah. Nyekek sing paling dhuwur dhewe. Ha, kowe ya nyekek kuwi. Aku nyekek. Heeh. Pak kula nyekek, Pak. Nyekek. Heeh. Ben blasukke sisan. Nek Pak Seno nyekek ora kok. Oh, dahar. Oh, Pak Seno dahar. Aku tarap ngisor dhewe ora apa-apa dahar. Oh, ya, Pak Seno dahar nggih mengke. Mawon Pak, 6 mawon. Pitu ya sindane pitu Pak. Ah sing ngadeg ora kok lho kae bapake muni sing ngadeg ora ya aku linggo Pak. Linggo piye urung rampung kok linggo. Nyerah biai Nuswan
iso aku Pak Agung. Walah, ndekno kerak susu mangan. Iya. Kuwi apa kuwi bakso apa mie klok kuwi? Iki soto. Oh, soto. Nganggo bergedil. Nah, soto ki nek cara kene mangan dijoki teh. Dijoki teh. Heeh. Oh, dicampur teh. Oh, nek kene do racong. Bapak-bapak sing nang isor kene delok ndak disoki teh. Oh, luwih enak kaya ngono. Wah, jos. Oh, ya Ben, bener. Mudar mbok men. Sesoki kaya ngono wae, Pak. Apa? Sego, daging mentah, terus teh langsung dipangan dari siji dikocok dhewe ning weteng wis engko dadi dhewe. Dadi apa? Ya dadi panganan rasa dimasak. Ya. Padha wae. Aneh-aneh kowe. Blasuke terus ya. Ya. Belambiangan Belam. Belambiangan Ya, mangga, ya. aja takon susah senengan disangga endia Gumel yare. Gumeliareng Taman Sari Noswa